Nek sing percaya mek loro tok. Jenenge sahabat Ali kali sahabat Abu. Liyane mboten percaya. Nggih mek loro niku tok. Sing liyane niku mboten nesu gara-gara ne meng sejaminane nameng bahwa Kanjeng Nabi mboten tahu go. Goro mek niku tok. Nek mboten Kanjeng Nabi niku gora-gora ngono ya. Wis minggat sahabat niku men. Sebab peristiwa ini benar-benar murni urusannya Allah kali Kanjeng Nabi, tidak melibatkan siapapun. Atas waktu dipun ceritakan numpak buruk ngono. Sampai saat ini kini ku yang buatan itu saya ngeroh terminalnya buruk ini yang dia kan saya ngeroh. Lagi ngecita kok sopo seksi ini udah enek. Lalu dikancani malaikat Jibril, sopo sih kisah takok malaikat Jibril. Wong ora ana sing tahu petruk. Sing tahu petruk jarane Lia Eden biyen. Nggih. Sing akhirnya ditangkap polisi. Akhirnya polisi Indonesia terkenal gara-gara iso nangkep malaikat Jibril. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para iki mixing rada sensitif rene. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, para hadirin wal hadirat, gundang manis wetan. Ini cara Malang ini gundang legi. Cara mriki gundang manis wetan. Sing kula nenten. Sing lor mboten nenten. Dalam? Jembatan wau. Nggih. Ya alhamdulillah jam 12 langkung lebih 20 menit nggih. Kula dugi mriki saperlu nderek sareng-sareng memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Isra Mi'raj niku dipun dawuhaken Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul bazir. Bi 'abdihi lailan. Nggih sampeyan aja lali. Jadi Isra Mi'raj niku lailan bengi. Ya yamine ngeten iki. Dadi mula peringatan Isra Mi'raj niku yamine niki. Gene iki peringatan Isra Mi'raj sing asli ya yamine niki. Jadi mulakno aja komplain. Lagi peringatan Isra Mi'raj itu bengi. Yamin ini kising bener. Malah isik kurang roda esok meneh. Sing pas niku jam siji saja ini. Lalu ngepas no. Lo peringatan itu kan memperingati sesuatu yang pernah terjadi dan diperingati di hari dan waktu yang sama, tapi di tempat yang berbeda. Tapi kan ini yamene kudu niku kurang esuk isih. Kurang sak jam. Jadi Kanjeng Nabi niku dalu mboten awan. Mula kejadian Isra Mi'raj niku panjene wong bengi. Ya sepi. Sepi.
gak ono kancane. Mila jelasno Isra Mi'raj niku mboten gampang. Kudu kiai sing pinter tenan. Lho nggih. Soale Isra Mi'raj niku pelajaran paling angel teng Islam niku ya Isra Mi'raj niku, aja sembrono sampean. Kiai diundang peringatan Maulid Nabi ngono gampang. Lah memperingati lahirnya Nabi bayine wonten. Sing nulung bayine nggih wonten. Seksine kathah. Nek Nabi niku lahir, terus jenengane menungso niku pasti tau lah lahir. Peringatan nuzulul Quran. Iki gampang le jelasno wong Qurane niku ya ana bedunduk ngene gedhe. Seksine ya wonten. Peringatan Hijriah niku tambah gampang wong critakno Nabi hijrah. Kancane ana. Kancane niku enten. Seksine wonten. Dugi Madinah disambut niku nggih enten panggonane. Napa malih peringatan Maulid apa peringatan pitulasan ngoten tambah gampang niku. Jelasno niku wong teke ana. Bung Karno niku ana tek proklamasine won. Lho tapi nek peringatan Isra Mi'raj niku aja meneh kok kula. Wong sahabat sing ngalami niku ana sing ora percaya. Lho. Pada saat Isra Mi'raj niku diaturke kalian Kanjeng Nabi, niku sing percaya meh loro tok. Jenenge sahabat Ali kali sahabat Abu. Liyane mboten percaya. Nggih meh loro niku tok. Sing liyane niku mboten nesu gara-gara ne meng sejaminane nameng bahwa Kanjeng Nabi mboten tahu go. Goro mek niku tok, nek mboten Kanjeng Nabi niku gora-goro ngono ya. Wis minggat sahabat niku men. Sebab peristiwa niki bener-bener murni urusane Allah kali Kanjeng Nabi tidak melibatkan siapapun. Atas wau dipun ceritakan numpak buruk ngono. Sampai saat ini gini gue yang buat nanti saya ngeroh terminalnya buruk ini yang dia kan saya ngeroh. Lagi ngecita kok sopo, ngusak sini udah enek. Lalu dikancani malaikat Jibril, sopo sih kisah takok malaikat Jibril. Wong rano sing tahu petruk, sing tahu petruk jari ini Lia Eden bian. Enggak. Sing akhirnya ditangkap polisi. Akhirnya polisi Indonesia terkenal gara-gara iso nangkep malaikat Jibril. Dadi mulane nek sampean ana peringatan Isra Mi'raj ngene. Sampeyan nek ngundang kiai aja sembarangan. Kudu ngundang kiai sing pinter tenan. Nek kiai tanggung ngono bubar. Boten-boten iki guyon. Lho karena muskil, Isra Mi'raj itu angel dipahami. Wong minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sampeyan ngerti sok ning di Masjidil Aqsa. Neng falas, nalar nopo kok diarani Masjidil Aqsa? Aqsa niku nopo artine? Aqsa niku artine adoh sing ra umum adohi. Cara wong Jawa Aqsa niku maknane Jabal Kat. Nek adoh ngoten niku bait, bahasa Arab niku bait niku adoh. Tapi nek adoh sing ora cetho niku Aqsa. Jabal Kat. Lemulane teng Al-Qur'an niku wonten dokumentasi Aqsa niku wonten. Waktu wonten sahabat sowan datang Kanjeng Nabi. Sahabat niku mboten ana sing kenal, iki wong endi ngono bentuk raine ya ora umum. Klambine ora umum, cukurane mungkin ya petal-petal ora umum. Niku teng arep masjid, sampe takon iku sapa, Mbu? Wong model ngono ku wong kondi Mbu ra sing ra. Nek wong ngono ora ora. Wah, akhire wong niku begitu weru Kanjeng Nabi langsung mat. Mat. Wong sok apa liyane kan jengkel. Lha iki wong cerah-cetho iku malah munine mati piye? Utu apok ae. Padahal sok apa iku ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Syafi Allah. Lha iki ana mat. Kira-kira nang kene misale kula diundang ngene terus ana fit ngono sampean mesti nesu. Oke, kaget iku sapa? Pak Dene apa ora kira-kira.
Kudu kudu kulo ngene lagi ngene terus teng mriku ngene. Wek, muafik. Mesti sampean yo jegagi sapa. Lah zaman niku ngenten wong niku ora jelas iku sapa ngerti-ngerti ngundang Nabi muat. Mat. So kapat liyane mangkeli sapa tapuk lambe. Ternyata Kanjeng Nabi aja jarno kon rene. Akhire kan mlebu. Begitu tengah jengi Kanjeng Nabi langsung kondok mat. Apa aku kudu nguyu ya. Ya nguyu ah. Kengen nguyu niku mboten madhes toilet tapi langsung nguyu teng ngarepe Kanjeng Nabi teng jero Mas. Menjadi sahabat Umar itu kok tawarik pedang aja diketok kulune. Umar aja. Ngene-ngene iki ya santriku iki sahabatku ning kon desa adoh kono. Ning desane kono panjenengan nguyuwe sak gonggong wong iki. Ana bantrek ya diuyui. Ana wit pelem kalenan ya diuyui. Ngene-ngene iki ya santriku tapi iki santri gondang legi. Kira gondang legi, kira-kira ngono. Gondang manis nggih. Gondang manis witan meneh ngono kan. Lah wong kaya ngeten niki teng Al-Qur'an dipun sebat waja'a min aqsal Madinah. Jadi aqsal Madinah petite kutho. Arek ulano, Masjidil Aqsa karo Masjidil Haram. Niki panggonan niki adoh. Lho kok sewengi niku. Zaman semonten nggih wong Arab niku mboten model saipi angin nggih. Dadi yo angel dipahami. Wah akhirnya apa mana terus tambah munggah lah langit. Wah tambah pisangel loh. Wong ora ono gatut kocok teng mriko. Lah teng mriki ngoten iki sik rada nyantol-nyantol sithik wong ono gatut kocok. Wah tambah geger iku akhirnya ono sing ngarani Rasulullah. Apa kesurupan, ono sing ngarani kesambet, ono sing macam-macam lah. Wong jenenge wong ora masuk akal. Wah ngene dalam situasi koyo ngoten niku. Sing paling seneng nih Abu Jahal. Abu Jahal ini tasyakuran memperingati gilanya Rasul. Wah, Nabi Muhammad itu sedan itu loh. Syakuran, tasyakuran, syukuran. Abu Jahal ini moro nih ini Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, mana Abu? Ono apa dengarin sampai ini esok ini? Lu enggak. Aku untuk kabar dari awakmu baru munggah langit itu tenan. Lu, iya man. Bah. Nabi tenan gue. Top gue berarti hebat. Tapi sokabatku ora ono sing ngandel lho man. Enggak usah dipikir wong sokabatmu iku cakoplok-koplok wis gak ono sing ngandel. Pantes ae nek sokabatmu enggak bisa mencerna Isra Mikraj tong. Sokabatmu kelas budak wong kelas Bilal lho kon paham ora paham. Cah bodho-bodho wis ora sambok pikir. Kanjeng Nabi diem-diem ngoten niku kali Abu Jahal. Dikandani sokabatmu bodho. Iki jenenge kalimat hakim uridu bil batil itu ya niki. Kalimatnya bener yang kuarepe panjenengan cangkeme Abu Jahal lho. Tenang ya tenang. Ngene-ngene Mat. Timbangane kancamu iki ra ono sing ngandel. Piye nek dongengan Isra Mikrajmu diceritakno ning kancaku? Nek kancaku iki jeneng wong-wong hebat, koleha-koleha saya ini kelas intelektualnya cendekiawan. Dadi nek cerita Isra Mikrajmu mbok critakno ning nggonku, mesti do ngandel wong kancaku wong hebat kabeh. Ngene ae sesuk nang omahku, tak undange kanca-kancaku iki. Tak belehno unta, tak masakno sing enak. Lah engko rene yo kabeh kancaku tak undange, timbangane kowe pidhato ning sahabatmu gak ono sing ngandel pidhato wae nang nggonku, nang ngone kanca-kancaku. Tak undange wis beres lah tak panitianane. Wah akhire wong kabeh diundang kali Abu Jahal. Halumi. Terus Kanjeng Nabi dirawuhne kongkon pidhato jelasno Isra Mi'raj. Wong dijelasno nang wong Islam ora ngandel apa menene wong ka. Nah, tapi gayanya Abu Jahal arep menjebak jebakan Batman nih. Berarti akhirnya Kanjeng Nabi rawuh, Abu Jahal mempersiapkan hidangan, wong lumpuk Kanjeng Nabi dikongkon pidato. Jadi sampean nek kepengin ngerti, ketua panitia Isra Mikraj pertama ya Abu Jahal nih. Kuwi sampean pengin ngerti, ketua panitia peringatan Isra Mikraj pertama kali ya Abu Jahal ini uangnya pun dia Abu Jahal ini. Lagi terus pidato Kanjeng Nabi bete biar Kanjeng Nabi cerita Isra Mikraj ini lah tapi uang macam ini uang jebakan Batman. Akhirnya ini ngawur ya Muhammad apa iku nih antaranya Masjidil Haram karena Masjidil Aqsa itu warungnya piro.
Lha mosok Kanjeng Nabi ngitung warung kan yo. Iki pertanyaan-pertanyaan sak seneng ini kok. Jare nang Masjidil Aqsa. Iya, aku tekan Masjidil Aqsa. Nek Masjidil Aqsa iki cendelone pira? Pertanyaan-pertanyaan sing ora mutu, sing jengkel, sing ora iso, ora gampang. Wong ini pertanyaan teknis kuantitatif ngono iki. Mopo kowe, Mang? Wadi lawange pira Masjidil Aqsa? Wah, ora iso ngitung. Sawat koro. Gentenge pira? Ora iso apa sing ngitung genteng. Niku padha. Menjenengan asli pundi? Grobokan. Grobokan. Tak takoni iki grobokan asline. Asli apa ora wong grobokan iki tak takoni. Sampeyan kok grobokan niku mriki? Nggih. Tak itu. Cagak listrik kit mulai grobokan sampe mriki. Loh. Oh, berarti goro iki tak teko grobokan lho. Kaya ngoten niku coba. Iku pertanyaane sira mireng njengkel lho niku. Ora ngitung lho masih mau arep dalan kok ngitung cagak listrik tekan mriki. Lha ngene Kanjeng Nabi takoni warunge pira? Enggo-enggoane pira? Lha ngono lho ya. Wah. Iki wadengan. Ha niku lak jawabane wong kucluk. Weh. Wah ya weh. Lha panjenengan asli Kudus. Oh, asli Kudus. Tak takoni iki pertanyaane ngene. Nate teng pendopo? Nggih. Nate cagake pira lho? Lha ya kok ora ngitung. Wah lho, wah kan Kanjeng Nabi diulempari ini. Wah. Akhirnya Allah nimbali malaikat Jibril. Ya Jibril, enten apa ya Allah? Hel Nabi ku ditakoni persoalan teknis, ya mudhuno. Kula kenapa ya Allah? Kono siaran langsung. Lho cara saat ini ku siaran langsung wujudnya Masjidil Aqsa dibeto dateng ngarsane Kanjeng Nabi. Akhirnya delok hitung pira ora lha niku. Dadi zaman biyen wis ana siaran langsung. Streaming live. Lagi akhirnya hitung cek gendeng-gendenge piro 2500 gak percaya hitungan dhewe. Akhirnya oh iya bener Nabi kan Nabi iso. Akhirnya pun lewatan terus ya wes ini. Nah terus akhirnya sahabat oh iya bener Nabi Muhammad iki ora goro. Ora goro ya wes. Saiki terus ngeten jeneng Nabi pun kula percaya pun. Nah penjenengan Isra Mi'raj niku oleh-oleh napa? Aku dikokon sholat. Oh sholat niku napa? Nyembah Gusti Allah. Oke pun, kula diulangi mboten, ya iya wong kowe ya umatku kita ulangi sholat. Nah, kapan jeneng Nabi engko sore nglumpuk rene ya bar-bar magrib ngono peteng-peteng dari ini ya. Tak ulangi sholat. Akhirnya kelumpuk kabeh. Kanjeng Nabi sholat online carane ngoten. Allahu Akbar. Kanjeng Nabi wong bar petuk Gusti Allah, ya wifi ini kan urip. Langsung. Jadi wusul cara anu niku. Dadi connect. Nah, sahabat Ali, sahabat Abu Bakar melu. Allahu Akbar. Mlebu wifi ini Kanjeng Nabi. Lah sing badui-badui. Bangsa wong gudang manis ngoten yo. Kira-kira. Loh ini, Allahu Akbar. Koncone disikut. Gusti alahe kita ora kang ora. Oh ya wis ngenteni mungkin ra ketok sebab wis peteng iki. Kan bengi iki magrib iki, peteng dadi ra ketok. Wis kowe ditene. Wis rampung rusak-rusak. Malih kapan malih jeneng Nabi? Engko isak-isak rene meneh. Oh nggih. Bareng krungu usolli fardhu isi arba'at ping papat Kang. Iki mesti ketok iki papat iki. Mau telu ya gak ketok. Tapi peteng ini kayak orang ketok meneng. Komplain mas, meneng mana? Kapan malih kan? Yang Nabi, engkau subuh-subuh ini. Wah, bisa rada padang ini kira-kira kok ketok. Usah nih. Rok atain, lah, mek luru rapopo. Orang ketok meneng. Mundur mana? Bareng kapan malih kira engkau awan-awan ini. Wah, awan mesti ketok. Wong padang. Soli fardhu arba, tambah papat nih, tambah ketok. Orang ketok meneng. Mulak ngoten iki kira sahabat iki sembahyang niku perlu Gusti Allah. Wong biasane nyembah ono patung, patunge. Wah, akhire krusak-krusek. Sing ngarep sembahyang sing mburi krusak-krusek ditakoni Nabi, Kang. Sembahyang kok ribut ning mburi. Ngopo doan? Ngapunten jeneng Nabi Gusti Allah ra kitok. Angel. Angel. Wong Kanjeng Nabi yo mboten nesu ora kok yo goblok ngene yo mboten.
matur teng Allah, ya Allah, umat kula ternyata mboten saged. Ternyata salat niku mboten gampil. Wong biasane eneng patunge niku mboten saged. Nggih monggo kersa panjenengan limulang kepripun. Didun ki malaikat Jibril, syadida baya disia bi syadida sawa disari. Mahwal iman, mahwal Islam. Iman niku apa? Antu min billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rasuli wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri min Allah taala. Sedekah. Mawal Islam, anta syahada la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah wa tuqimus salata wa tuuz zakata wa tasum ramadhana wa tahujjal baiti man istata'a ilayhi sabila. Lamahwal ihsan anta abudallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis ngibadah wis. Ibadah nang Gusti Allah kaya-kaya sira iku weruh Gusti Allah. Lah dene kok sira gak weruh, yakin Allah lagi weruh si sira. Oh, nggih pun beres umatku. Kene Kang kelompok. Pripun jeneng Nabi? Ya, dawuh Gusti Allah ya lewat malaikat Jibril ngene iki. Kon ngibadah nang Gusti Allah. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Aja sing gak krungono lho iki. Sampeyan kok konslet teke ngene gak krungono iki. Iki soal iki jarang sing jelasno niki. Lho, rungono sing tenan. Aja omong, aja ambekan. Rungono sing tenan. Niki jarang sing jelas sampeyan kok bingung nek. Jadi ngibadah sira. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Jadi sembayang kaya sira weruh Allah. Allahu Akbar. Kaya weruh Allah goleki. Golei tenan, aku Gusti Allah iku golek ana. Tapi nek wis mbok goleki kok tetep ra weruh, ya wis yakino nek sira lagi diawasi Gusti Allah. Tadi gini Allahu Akbar, wis melek ngene kok gak ana, gak roh. Oh ya wis, aja ubah Kang. Awak dhewe diawasi Gusti Allah sing ganteng. Lha niku. Akhire sing bodho-bodho ya iso salat, sebab nopo? Sebab sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Mula akhire sampean barang iso salat. Nek sampean Allahu Akbar, goleki pangeran kok ora weruh, kok malah weruh sarung bolong. Ngoten lho. Mboten napa-napa, oleh. Tapi sampean nek weruh sarung bolong aja lali nek sampean lagi diawasi Gusti Allah. Mula sarung bolong weruh sampean delok iku oleh, sing gak oleh niku dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Tadi uang nak diawasi ni, gue tetap antang. Tadi Allahu Akbar. Sampai pengen ngerungok no pangeran, kok malah orang ngerungu malah ngerungu ni bakso. Ting ting ting, bakso. Oleh, tapi sampai no jolali ni sampai diawasi Gusti. Allah mulok ngerungu bakso oleh, tapi gak oleh. Rong mangkok pak, nanti gue gak oleh, nanti gue batal. Paham betul ni? Allahu Akbar. Ngerti kan gerak-gerak, ya Allah kerupukku kudangan. Oleh sampean wong pancene arep ngrungokno pangeran malah krungu nek udan. Lah kelingan kerupuk, tapi aja lali nek sampean diawasi Gusti Allah. Mula krungu kerupuk kudanan ya ora apa-apa, ning aja mlayu ngangkat kerupuk. Nek kepaksa lali kok mlayu ngangkat kerupuk, baleno no maneh lho. Akhirnya oh sholat itu gampang, sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Akhirnya yo anteng, Allahu Akbar, coba didelok pangeran. Lah akhirnya tenang sholat niku ayem, karena kabeh rumangsa diawasi Gusti Allah. Lah bareng diawasi Gusti Allah rumangsa, takon teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kula pun sakit sholat pun anteng pun rumangsa diawasi Gusti Allah. Tapi Gusti Allah yang ngawasi kula niku keng pundi? Keng mriku napa keng mriku? Cek kula niku ayem nek keng mriku tak jawab mriku. Ya Allah, umat kula tanglet malih, ya Allah, jenengan le ngawasi wong salat keng pundi? Ya kandhanono, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Ono sing takok aku neng ndi kandhani, aku iki cerak. Tur aku kenai sing dijaluk. Oh. Lah nek ngono tok nggih. Jadi Gusti Allah cerak ya. Terus ngenai sing dijaluk. Oh nggih nggih nggih. Oh berarti Gusti Allah sing dijaluki kan Nabi ge. Iya, Gusti Allah iso dijaluk. Iso dijaluki. Wah akhirnya begitu dikandani Gusti Allah iso dijaluki. Allahu Akbar. Ya Allah, jaluk bojo ayu ya Allah. Ya Allah, jaluk sugih ya Allah. Ya Allah.
Akhire sing maune njaluke dat nyuwune dateng patung, dateng berhala, pun mundak, pun boten njaluk teng patung tapi pun njaluk dateng Gusti Allah. Lho, iktikote wis mundak nang kelas lho. Loro pun duwe keyakinan nyuwun dateng Allah. Lah jenenge wong njaluk suwe-suwe ya tertib wong gawa propo. Proposal ya gak ana nggo proposal kok kukar-kukur ya tertib Allah. Aku tertib kene. Pak lurah nggawa nang camat Pak niki nggih. Akhire salat niku tertib karena apa? Sesuai kebutuhannya. Sesuai butuhe. Dadi wong sesuai butuhe ya tertib. Oh butuh jam semene nggo klambi apik. Mulai tertib. Niku. Karena apa? Butuh. Cuman resikone nek butuhe dituruti terus ilang maneh gak sembah. Sembahyang iki kelas loro, mundak nang kelas loro. Lah bareng sesuai kebutuhan wong salat nangis-nangis ngoten niku. Niki sak kampung kathah niku wong model kaya ngoten niki. Mangke terus mundak. Nggih, mundak karena keinginannya terus dijaluk, pengin mendekat, pengin karena jarane Gusti Allah niku koribun dekat, maka terus pengin mendekat. Lah begitu wong niku kok pengin mendekat, nah itu sudah mulai ada rindu. Mulai ono kangen, kangen sholat, kangen sembahyang. Lho ibu-ibu pancen kandhane angel kok. Aja omong, meneng kok sing apik. Tak tinggal mulai kok sampean. Iki ku gak ono sing jelasno. Sampeyan tau krungu dijelasno ngene gak karo aku. Lho mulane rungokno. Iki kuncine uripmu. Mengurusan sendal e piye kae? Apa mana sing jero masjid itu meneng suaramu banter kerungu kok kene sampean ngenteni aku ngaji tekan kene wis 8 tahun kita tekan kene aku iku tak sak tak gak tak gabung karo Kabupaten Demak Kabupaten Kudus nek gak mau gak oleh bagian sampean lho iki kiai internasional sampean gak sembrono ngawur wae. Mata sembilan meneng gak mulak no. Aja apa padak no ae. Kok ini mutung tinggal mulai kok sampean. Ini tak jelas no. Loh, akhirnya begitu pengen mendekat. Takon ya Allah umatku lo kok pengen mendekat. Dijawab dekatnya kayak apa? Ana akrabu ilahi min hablil warid. Aku lebih dekat daripada urat lehermu. Akhirnya wong-wong naik ke kelas 3 mulai tak korup. Pengen mendekat sudah mulai ada rindu, mulai kangen. Lah niki sak desa paling mek karek wong 12 nek ana. Sing salat karena rindu, karena kangen kaya wong pacaran. Mas engko tekone jam 7 ya jam 4 wis adus. Wong wis kangen gitu. Nah, wis pengin ketemu kangen. Terus wong niku nek kangen mesti bulet mawon to. Gribet mawon. Ora petono tatapan. Lha mulane wong nek wis mundak nang takarrub niki zuhur, kali asar kok kesuwen salat sunat. Isya kali subuh kok kesuwen wis kangen iseni tahajud, iseni hajat, diiseni tasbih, wis macam-macam wong kangen. Subuh karo zuhur kok kesuwen iseni salat duha. Ning wong sing duwe ati kaya ngene iki sampean grayangi atine sampean dhewe. Wis tekan durung? Lho ya berarti urung kelas lho, urung kelas tel. Telu niki wong wis ngecek kangen tok karo Gusti Allah niku. Lha nek jenenge kangen mulai wong seneng nek dikongkon ya nurut. Mas aja ngrokok ya ora. Mas aku golekno martabak, pun digolekno tekan tindi. Lah mulane wong nek wis kelas 3 niku salat niku pun sagetan ha anil faksyai wal mungkar. Iso wis anti kongkon dicegah ngene, mulai rindu, grimis-grimis ya Bu. Budal wong apel masih bledek ya budal wong apel. Nah perasaan kaya ngoten niku niku sak desa iki ana 12 wis apik. Nggih. Ana 12 wis apik. Lah kene pun kelas 3 niku pun mundak. Nggih, pun mundak nang kelas papat. Cinta itu pasti menjadi hamba, menghamba. Kaya wong seneng niku nek wis mundak, menjadi hamba.
Lah niku mundak nang kelas 4. Napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni. Niku wis ngawula. Nah, kawula niku kitab nek kelas 4 niku kitabe kata Ihya Usulul Hikam, Fususul Hikam, Futuhatul Makkiyah. Kitabe aga kitabe ulama-ulama niku. Nggih, niku kitab-kitab besar niku. Lah niku wong nek wis kelas niku masyaallah. Ya wis kap ngawula kaya lurah kepethuk bupati ngoten niku. Pak lurah telepon bupati jam 1 bengi, mbok kumpul karo bojo leren niku. Saking lho iki dorone kok budal. Dikokon ngopo we nurut. Aja ngasi bendorone iku sampe ngongkon, kok sing dikongkon ra eneng. Pengine nyanding terus. Persis kaya ngoten niku. Jadi selalu berdekatan ngoten niku. Niku kelas 4, paling wong sak desa mung karek siji, ya karek. Arek loro wis luwung niku. Lah kok mundak nang kelas 5. Kelas 5 niku wis boloplek. Ana intadzani abdi bilimang takaroni, aku pojari karepmu sing penting eling. Ngene tok eling. Niku kelas para wali, rawani bahas kula lurung tau tekan kono. Wis iku pesan pas. Lah ini kelas 5 mulanya ini kelas 3, kelas 4, kelas 5 ini urusannya gampang menungso ini. Saya ngangil itu menungso kelas 1 ini gila. Kelas koyo-koyo ini wangil neng sawah koyo-koyo sholat mulai begitu wayahe sholat koyo-koyo neng sawah wis dilengani wangi wis sujud ini gila isi iling wedus. Ini muncin kelas iji tadi ini mulana Allah mulana ono Allahu Akbar Allahu Akbar mak tek pingin sholat tapi mau bokong ini gini sih ya mulana kiai nek ngomong kelas iji ini kudu sabar mulana kiai-kiai NU sabar mau mesti dimong kelas iji kabeh lihat diundang zuhur setengah rolas ora kira moro. Soalnya apa? Tidak enak neng sawah, neng kebun. Mulanya akhirnya kiai ini mundur sampai setengah lo luru. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gue kayak gerung teko. Robbana, ya Robbana. Sampai pitung puteran ini rung teko. Akhirnya teko luru, krepiak-krepiak neng masjid ini ya. Mulai wudu ge. Mulai wudu, wah, wis ana sing teko makmumku. Begitu sepi gak ana suara banyu, dinteni kok rungono. Tibae rokokan ngarep Mas. Masjid. Iya ini mangkel wis arep mulih akhire. Tambah ati ya megel nambani atine dhewe nggih. Wareng ku sik gak teko. Kiai ini mangkel diuruki anjang-anjang ya weh lagi jalan-jalan tak kuduk-kuduk-kuduk lih mama wong kelas ini kiai takbir ya rasa aneh-aneh soalnya motone wong kelas ini sini gue urung so soalnya terus muni ini wajah tu wajah ya begitu wajah melek iya ndelok mula nojo ngasih Allah akibar mesti kok kiai lah kiai ku nyetop apa mesti ngomong lah mulanya kiai NU ini gue tenang nih selalu anak ngene ini jurus ini lah yang menjadi lah mulanya kiai ini jadi kan kata tiang ini gue kusing gaya Allah lali nih makmum ini gue delok oh makmum kelas iji dikira tenaga dalam ngawe lah bisa ngerti makmum kelas iji ini gue aja meneh kok digerayangi wong kesenggol sikile ini gue jingkat. Lho ngono ku sik koper begeke-begeke grayangi sikile wong ngene iki sik koper. Ini begeke. Lho aja ngono wong makmum kelas 1. Sing sabar wong iki wong kaya-kaya. Dadi kaya-kaya ngaji, kaya-kaya ning omah, kaya-kaya kabeh. Lah mulane wong kaya-kaya sampean ngoten niku aja ngasi sembayang ijen. Mulos jamaah. Jamaah, oh, tadi le ono opo-opo wong sampean niku koyok wong numpak bis. Numpak iki turu ngomel ngobrol gak apa-apa, sing penting ono supir. Supir sampean dhewe kok tolak-tolak nabrak.
Lagi lho Allah, hoi kebar, wis ngene wis inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Iku wis ngono, tapi atine iki ning toko. La ilaha illallah mau nyang-nyangan kurang 500. Atine mbok ning ndi padahal lambene wis iktikad muni inni wajjahtu wajh. Iya, wis muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Tapi atine mbok ning ndi? Lah iku nek ora ana sopire keri sampean. Wah, kok emang. Lah iku nek ana sopire, mbok ya nyantol mbok ning ndi? Wah, kabar. Sik nyuwantol atine ya Allah. Aku iki ndek utang. Oh, sing berpadu karo bojone. Lah ya, tenono kebar salat tak pamuk meneh lho. Kalau tak ikut hati ni boleh nanti. Lepas cara orang numpak kok orang no sopire, ngono ya nabrak mula nawe. Enakan ngono ni, gua sak waya-waya ni, gua karek pondo makmu man mula no gay macet ni gay neni gua. Gua madai supaya orang no sopir sopire mula no gay macet. Miftakus dakiri niki. Gua pen orang no sopire pen sampai entekos rokaat terakhir. Atahiyatun Allah Akbar. Enggak apa-apa penting makmu man. Nena sampean mesti katut. Sesone sampean ditakoni, piye salatmu? Derek kok. Derek niki, derek kiyaine niku. Lha kan sesone tetep ditakoni, endi salatmu? Sayyidina Ali majuse. Sayyidina Ali salat dipanasi iki lho mboten kro. Kros. Lah sampean Allahu Akbar. Endi salatmu? Lho, kok campur wedhus? Campur angon, campur nopo. Nggih wong kula niku mulakno, kula mbeta pasir, kula mbeta utang, mula kula tumpakno angkutan. Wong kula nggawa dhewe mboten kuat. Nah sik ajeng-ajeng tanglet, lah supire iki niku. Wong kula nameng makmu man lillahi ta'ala niku mulakno sampean coba ditapetiti. Lho sampean salat kan ora nggawa khusyuk tok. Sampai nggawa masalah neng sawah, nggawa masalah neng kantor, nggawa masalah neng omah, nggawa saanane sampai nggawa kabeh. Kita awal sampai akhir lho eling saanane. Sampai kira-kira linggis ilang 10 tahun ngono krungu eling. Sampai hitung, sampai hitung ya. Sampai Allahu Akbar. Pirang detik sampai eling pangeran. Saliyane iku lak mbuh saanane ringeti tanggon koncone ya kambus. Rungatus ya. Asli, sampean jujur, Pak. Pada diri sendiri kan? Jujur. Kira-kira sampean iki salat iki antarané sing tenan rakaat piro? Ngono ra iso. Aku gak percaya model kok sampean. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabihai khalam bikal ala alladhi khalaqa fasawwa alladhi qaddara fahada. Suwe nih ini. Suwe. Terus ke? Ya kan ada ini kok imamnya kok sing suwe-suwe disingkiri wong. Saya seorang jamaah aneh. Duh. Ngono nih lho. Saya ini podo tuh. Ya apa dia dikir ya. Dikir ini kata nih. Kuwayanya tapi lo istighosan. Ya Allah, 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 suwene, kira-kira, bang dikir sing meles sing ora sembang karo lungguh ning lho ping 1 sing paling khusyuk ping 10. Liyane wis ngomel sing gedhe kule gringgingen ning napa sing gedhe nguyu sing gedhe ngising ya kukur-kukur lho wingi dikira nek donga lho ya ana ya wong donga ya Allah ngono ya sing kukur-kukur sing napa donga iki ngene ya ngene lho guys lho artinya apa khusyuk niku sing digawa ora khusyuk sampean salat niku pengen khusyuk tapi sing sampean gawa. Wes to, polisi, tentara, banser, angger sembahyang kok ono udan mesti kelingan sepatune. Loh, sepatu kuku danan.
Yakin ini gue mesti kadeka. Ya Allah, kadeka ini gue mesti lu kok niku lu. Sampeyan salat sakanane sampeyan gowo. Lha kok ternyata bar mlaku dhewe. Ya keri sampeyan gowo bebane iku kowe. Gak cukup. Salate sak jentikan, bebane sak bau ngene. Aduh ya. Lha mulane wis mlebu rene pasrahno sopir. Ngono, supir ya sing hati-hati wong imaman ngono ya. Nengge. Lha niku mulane untunge niku lho. Untunge napa? Sampeyan nggowo budal ngono niku. Ana tempat penitipan. Anten. Dadi ana tempat penitipan sing membuat salat niku ora bakal keri neng ndo neng donya. Nek salate sampean mesti keri neng sawah. Sak imame mesti keri. Ngaten lho. Untung ana kendaraan sing sampean teko masjid kene ya numpak meneh. Dadi kendaraan ditowing. Sebab napa? Mesti kene pun ini wajah kabeh rampung mesti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh, mesti ono lho Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki napa? Numpakno salate awak dhewe nderek dateng Kanjeng Nabi. Sebab kendaraane Nabi sing jenengane sholawat niku bareng karo kendaraane Gusti Allah. Soale innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan Nabi. Yusholluna niku mudhorek. Ngoten lho. Mudhorek niku sedang berlangsung dan terus-menerus. Mboten tau mandeg. Lah sing nglakokno sholawat niku Allah malaikat. Mula awak dhewe nggo penumpang sak gedhe sak abot napa nek pun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad melok kendaraane Kanjeng Nabi. Dadi salate sampean ditowing. Mula salat niku mesti ketompo. Kaono salat kok gak ketompo wong diwacakno salat. Salawat mesti tekan mriko ming kualitasnya campur apa wallahu a'lam ngono to. Lha mulakno niku. Sampeyan ning bendina titip karo Kanjeng Nabi. Lha mosok titip kok ora kenal. Lha sampeyan mosok nitip bendina kok gak kenal. Mula supaya sampeyan kenal karo sampeyan titipi. Nggih. Soale sampeyan titip kathah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala kama sholaita ala sayyidina Ibrahim. Nggih. Lah sateng sayyidina Ibrahim awak dhewe fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram supaya masjid-masjid iki titip kabeh dateng Nabi Ibrahim didepno dateng Masjidil Haram. Lah niku napa awwala baiti wudi'al linasi lalladzi bibakkata mubah roka titip rono minal Masjidil Haram niki. Lha titip mriku pon. Soal titip mriku ge Nabi Ibrahim tau nitip robbana ini askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Nabi nitip anak putune ya ning kono. Robbana liqimu sholata muga-muga atine bajegelem so sholat. Terono titipe kabeh titip ro rono. Lah mulane sampean mosok nitip kok ora kenal. Mula wong Islam terutama teng Indonesia dijak kenal dateng Kanjeng Nabi. Mula maulite diprengeti, hijriyae diprengeti, bot-bote napa cek kenal dateng Kanjeng Nabi. Mosok mendino titip kok gak kenal pun. Lho niku lho. Mula sampean kudu kenal, mulane nek sampean dijak mulutan aja wedi budal. Wong pengin kenal nabine, bila perlu bayar, tokno dhuwit, gawe tuku ingkung, dienggo tuku pitik, bila perlu sing soge, wis aku ae sing memfasilitasi apa kenalan karo Kanjeng Nabi. Mula sing soge-soge bila perlu tokno dhuwit. Engko nek wong-wong niku kenal nabi sampean sing memfasilitasi, begitu sesuk sampean dadi komandan kloter. Lah niku mulo zaman riyen mulutan ngoten yo tenanan. Sampai wong Indonesia iku entek pira dhuwit dienggo mulut? Mulutan. Ben wulan mulut mulutan. Icro sampai ora ono kaya ngono wong kaya wong Indo
Indonesia 24 jam tidak pernah berhenti mencoba mendekatkan diri kepada Rasulullah, sebab awak dhewe niku nitip Kanjeng Nabi. Lah niku lho hakikate ora koyo mulutan niku peringatan lahir ngono iki mboten. Jadi sapa? Cek ngerti lahirnya Nabi iki mbiyen piye? Hakikate piye? Waktu Isra Mi'raj Kanjeng Nabi kepiye? Hakikate piye? Nuzulul Quran iki piye hakikate piye? Lili ku taruh kenalan kali Nabi supaya napa? Tukul mahabbah dateng Kanjeng Nabi. Lah iya wong bendina tak titipi masuk kok gak seneng. Ayo sampean. Ana bocah nak nek dikongkon-kongkon-kongkon sampean gak seneng ta karo bocah iku? Ya seneng. Nah hakikate teng mriku menumbuhkan mahabbah. Mulane wong Indonesia napa sih sing mboten diperingeti? Diperingeti soalnya awak dhewe niki gak kenal dhewe karo Kanjeng Nabi. Sing kenal langsung niku sapa? Yo sahabat. Niku kenal langsung sahabat, terus akhirnya tinggal Nabi. Sahabat mulang kenal Nabi, dateng tabiin. Tabiin dikenalke Nabi kale sahabat. Sahabat seto kenalke Nabi, tabiin kale tabi. Terus ngoten niku lawak dhewe niki dikenalke para ulama. Ngaten Kanjeng Nabi mulakno dhe peringatan-peringatan sampai gak ono enteke. Indonesia paling banyak peringatan, paling kenal Nabi wong Indonesia. Mangkane sampai wong Indonesia niku kabeh dititipno dateng Kanjeng Nabi. Ketika Indonesia masyarakatnya beda suku, bangsa, agama, titipno Nabi ngoten mawon kali para sepuh. Nek ana menungso beda-beda, agamane, sukune, bangsane, kehidupan berbeda-beda, melu Nabi, sebab Nabi ndawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Ya angger sampean wong NU dibeat mesti ana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Ya hiduplah sebagai pemimpin yang saling bertanggung jawab antara yang mimpin dan yang dipimpin. Kehidupan berbeda-beda tapi saling tanggung jawab. Niku nek cara Nabi jenenge ra'iyah. Ra'iyah itulah yang dipakai oleh para sesepuh untuk menyatukan Indonesia dalam perbedaan agama, suku, bangsa. Dalam konsep ra'iyah diserap ke bahasa Indonesia menjadi rakyat. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Duh. Mulakno coba arane negeri tauhid kang. Nah ra'iyah iku nek ngumpul jenenge musyarakah, lahir konsep masyarakat. Berbeda faham wasyawirhum fil amri, lahir konsep musyawarah. Sebab mbiyen sing nata para wali mula daerah ra'iyah diarani wilayah. Ya sebab sing nata para wali, al wali duwe wilayah. Wilayah-wilayah itulah yang akhirnya jadi NKRI. Mulo santri penerus para wali NKRI harga mati. Lah sing ora penerus wali ya sak senenge ya karepmu. Do itu mangga no. Dan hari ini sistem itu tertata. Nih lo tertata, ketemu berbeda-beda. Lho kuwi salat kan. Akhirnya kita diarahkan ke sana, tapi saat kita diarahkan ke Masjidil Haram pada saat yang sama umat Nabi sadurunge Nabi Muhammad, sistem pengarahannya ke arah Masjidil Aqsa. Kuwi yo kuat umat Nabi Musa jenengane Yahudi, umat Nabi Isa jenenge Nasrani, termasuk umat Nabi Dawud. Siji cekelan Taurat, siji cekelan Injil, siji cekelan Zabur. Iki urip bareng. Gak iso menang-menangan. Nek menang-menangan tumpes. Akhirnya kali Gusti Allah ya wis uripo bareng kiblatmu kono karo kono. Wong iki kabeh ya umate biyen keturunan Ibrahim. Ibrahim gada putra kalih, setunggal Ishak gada putra namine Yakub. Yakub namine pun Israel, dianak rolas jenenge Bani Israel. Nabi sedaya Bani Israel kiblat di Masjidil Aqsa. Dirupa datang Nabi Muhammad kiblat di Masjidil Haram. Dua masalah dunia masa depan kalau gak diselesaikan di zaman itu akan jadi masalah di masa depan. Mulo dirampung no urusan Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa. Mulo Isra Mi'raj niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil
aku so boten minal masjidil haram ilal jekulo boten. Lengge niku wis mulane lakum dinukum waliyadin wis. Dan itu hari ini kita menikmati untung ono Isra Mi'raj. Lek ono Isra Mi'raj padu awak dhewe wong tidak ada resolusi konflik. Jadi Isra Mi'raj itu resolusi konflik masa depan. Saiki saya urip kabeh. Ayo umat Nabi Musa, umat Nabi Musa duwe sinagog, duwe pusat jenengane Israel. Umat Nabi Isa duwe gereja, pusate Vatikan, pemimpin tertingginya Paus. Wong Islam duwe Masjidil Haram. Iki nek gak diresol utawur. Uwes kiblatmu kono sing gak oleh napa? Wala antum abiduna ma abud wala ana abidum ma abadum. Liyane petuk kan. Makanya terusannya alladzi barokna haulahu, dua tempat ini diberkahi. Sing saiki akhirnya barokai Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, tepung gelang teng Indonesia, umpluk-umplukan kaya bubur, gak bisa dipisah. Salate isih iso dipisah, tapi sarungmu gawean Cina, gak iso dipisah, kan. Nek biyen saya iso dipisah, saiki gak iso. Ayo masjidmu ya, kainanmu pasir mau gedok dewe, watu mau gedok dewe, tapi semen karo pesine produksi pabrik-pabrik dari Eropa. Sama nanti lapo, loro-loro ini barokah. Betul kok wong barok Nasrani Yahudi itu ya toko Masjidil Aqsa membangun peradaban Eropa. Sampean seneng ora seneng, ya kuwi faktane. Sampean sembayang, tapi sing gawe no sampean wudu sing saiki urusane ora padasan, tapi urusane sanyo keran kali pi pipo. Sing ngurus Mas Pi, Mas Pion. Kowe lha apa sampean? Tempopo saiki aku lu ngembedekan sedotane Cino. Biyen ora ono ngene iki pisah dhewe-dhewe. Degan ya degan dikokop mboten mawon. Sak niki, masya Allah, lu ingin dunia, nggak bisa, mulano, enggak dah, lu niku mulano saya menuju sembrono, dunia niku ida apa, ida arat saya anak ya kulan laukun, bayakun, lu kun ya Allah niku jadi dunia, lu kun niku sekeng kana, kana niku akhwatuha koncone ya, oke, nanti mulai yang dunia niku koncone ya, kayak saya kibes tempuk. Zaman Nabi Adam dereng petuk wong kesak keluarga tok. Nggih paling ribut perkara anak, ribut karo bojo. Nabi Adam gak mulih-mulih Siti Hawa komplain. Nanti Mas kok gak teko-teko karo sapa ning kono? Awak dhewe gek wong loro, Dik. Jok ribut ae lah. Baru itu masalahnya. Perjodohan. Nabi Ibrahim iki masalahnya lagu bangsa Mesir, bangsa Filistin saiki dunyo tepung-pung koyo ngene iki sampeyan nanti lapo? Iku neng jero iku ngapa ta iku? Cacile iku kon tuku jajan. Cok rame ae. Ya le, ono tuku lato-lato ngono. Nang etek-etek ngono ada rame-rame. Nggih, cacile gak gua ngaji tok yo, nentru. Wes. Lah niki dak jelas no, ini kita niki jadi alladzi barokna haulahu niki tepung petok-tok. Sampean gak iso saiki. Haji sampean urus, ziarah teng Masjidil Haram, tapi sing nggawa pesawat iki wong Yahudi. Yahudi mati kabeh nglangi awak dhewe. Lho. Panser tentara, polisi sampean ngerti bedane? Soale napa tulisane? Nah, anane tulisan sebab di bordir, mesin bordir mereknya butterfly. Kawean ci. Cina lho kaya ngoten iki lho. Dadi donya iki tempuk. Kula ngaji iki speakere sing gawe wong Jepang. Ya. Pengajian sing iki sing ngeprint. Ya Sony mereknya paling gak Epson. Lho jadi gak bisa iki pengajian iki lho kelengkenge kok Jepang, kok Thailand. Niki ne Amerika. Jeruk santang ji. Niki iso tempuk kabeh sakniki iki niki wayahe petuk donya. Mulane wong Islam iku kok sembrono dina iki.
Karena ini semua sudah dinas, iki barokai Masjidil Haram, barokai Masjidil Aqsa. Donya iki meng wong loro niku tok. Nggih ta? Tokohnya ya cuman itu sing kene Nabi Muhammad, sing kono Ibrahim. Awak dhewe yo ngakoni Ibrahim, sing kono ngakoni Abraham, sing wong wong Hindu India ngakoni Brahma. Nek arane Ibrahim garwane Sarah. Nek disebut Abraham garwane Sarah, nek disebut Brahma garwane Saraswati. Lho sampeyan ape lapo nek wis ngono piye yo. Makanya kita di Indonesia dari dulu terbuka karena ketemu dengan berbagai dinamika. Kono kiai Indonesia operita-operita hancurkan bunuh Yahudi yang langi sampean, Kang. Nah ini dianggap tidak revolusioner. Untung ada peristiwa Isra Mi'raj. Jadi ada resolusi peradaban yang hari ini bisa kita pakai. Awak dhewe dadi wong sing gak senengane mundur nek gak ngerti mundur. Iki wayahe demokrasi mundur khilafah. Wayahe dhuwit mundur anti bank, kembali ke emas. Lho, iki mundur kabeh ta wong-wong ningen mundur. Nah iki wong nek mundur kabeh bangsa mu rusak. Ini era demokrasi produksi Eropa menyelamatkan manusia dengan sistem demokrasi. Suriah pengen mundur, jebol bangsane. Ayo, Libya pengen balik khilafah, hancur bangsanya. Seluruh manusia harus bersahabat, harus berteman. Antar agama, suku, bangsa harus berteman. Mesir gak mau waktu itu, pengen podo Islami tok. Gawe Ikhwanul Muslimin, jebol bangsa Mesir. Akhirnya ketua Ikhwanul Muslimin digantung karo wong Mesir, jenenge Mursi. Ayo. Pilih kira Libya ya hancur. Saiki Taliban ning gene Afghanistan. Iku mung bakas jenggot ir tawuran gak nentek niku. Lho karena apa? Itu urusan-urusan yang bisa berubah-ubah. Tapi dawuh Nabi dengan konsep ra'iyah, gak ono sing iso memberlakukan kecuali Indonesia. Dadi negeri paling sunnah iku Indonesia. Mangkane aja kaget. Akhirnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara. Cina satu bangsa pecah puluhan negara. Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku, dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Aisa. Nah sistem ini berjalan. Makanya kita ini enak. Sing mundur-mundur, ya ruwet. Bank haram, ya dosa sampean. Wong hari ini semua orang pakai bank. Kenapa? Menungso nganggo duwe itu produksi bank bukan produksi KUD ngawur ae. Nek sampean apa anti bank aja nganggo duwe. Silakan Anda berbagi dengan kembali ke zaman uang emas, enggak apa-apa. Uang emas sak grame sak juta, enggak pentil ngene cilik ngene digawe keping kaya meng cuwili ngoten to nggih. Iku iso, sampean gawe gak apa-apa, tapi nek sampean arep tuku kangkung regane 1000, nyuwile piye iku? Lho kan ini fakta, ini dunia kan. Sampean maca Quran ya mesti nganggo duwe. Karena apa? Percetakan Quran iku utang bank sak durunge dituku negara. Lunga haji ya nganggo bank, wong pilote gak gelem disangoni. Ayo. Lho, makanya kiai Indonesia iki ora gampang kram sering. Karena apa? Iki ketemu dan kita sudah dikasih resolusi. Oh, kuwi sing penting wala antum abiduna ma abut liane iki campur kabeh. Lu ngono, gawe saja salat gawe peci, gawe nang Cina nu peci putih lu. Nengge, jenengan di border iki gawe nang butterfly. Semua ndak bisa sing terbangan sampean niku, kayune kok kene. Kudus terkenal to, kayu terbang kok kene, kayu sawo. Aman kulite wedhus, tapi paku pinese iku Cina, aman. Tenggiri itu nya makanya Allah di barokna kaul itu terjadi hari ini. Makanya yang mengingkari itu ya runtuh bangsanya. Bagaimanapun juga peradaban Aqsa niku membangun Eropa. Sing sampai neng kono ya sing sampai gak nikah barang. Bot-bote nopo mengemban misi nopo misi agama. Ojo mbok alani wong ngono mesti elek rusak. Ya ora mesti. Udah malan sampean sing cecer-cecer ning kono-kono ngene. Angrono nyu. Lah ini ada semua punya keinginan dunia menjadi baik.
bahwa kita kemudian oleh Allah dikasih. Gitu. Dikasih apa? Dikasih agama Islam. Tapi la ikroha fiddin. Maksud agama nang wong. Nah, hari ini kita udah jadi di sini, kaiso sampean, Mas. Lah itu lendonya. Makanya Gusti Nabi mawon lek ngendikake kepenak to nggih. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Allah paringi ngerti teng urusan agama. Lah khairan niku nakira. Khairan niku nek nakira maknane khairan kamilan, keapian kang sampur. No, lah apik sampurna mboten teke menungso niku teke Gusti Allah. Mula nek ana menungso kok apik mesti apik bareng liyane. Pengajian niki mesti nggih sae nggih. Sae to? Sing paling sae sinten? Niku kula. Kiai ini no, dintai ini sampai jam rolas gak mulai-mulai kok. Wong kiai apik, ngombe ini gede dewe tekan. Tapi kula nek ajeng muni apik ya gak enak wong kula ketok mriki niku diundang panitia. Lek mboten diundang panitia ya kula mboten ketok apik teng mriki. Lah nek pun ngeten niku apik kula apa panitia? Ya gak iso kula gak teko panitiane elek pengajian. Niku gak loro tok niku pun ribut. Antara niku kula kali panitia iso gelut rong dina kono rampunge. Nah, terus apa nih sampean kape melu-melu sing apik kula kiai? Lah kok iso? Kula gelem teko. Lah nek ngono, lah nek kula mboten teko niki mboten pengajian lah apa cek sound ngono kaya puban. Nek ya kan ente, yo wis berusaha kape. Sing muni paling apik akhirnya tukang sound nggih kula sing apik kiai. Lah napa? Ane sound tak pateni puban. Lah itu, lah sing apik meneh sapa? Ya tukang masang tenda. Soalnya mboten dipasangi tenda kudanan ya bubar. Lha apa tukang masang tenda iki salate sregep ya rung mesti. Wong biasane tukang tenda iki bolong-bolong bayange. Wong ya gak ono kiai kok masang tenda ya gak ono. Rendune wis ngoten niku. Lha mulane hal-hal itu kita selalu menggunakan kebersamaan. Sehat mangan mawon Allahumma barik lana napa mboten barikli. Napa mutakallim al-ghair mboten mutakallim waqta. Ya mangan iki rombongan. Sing masak sapa sing nandur sapa? Jangan-jangan kita makan anggur di sini yang metik mati cokot kobra ini ya gak ero. Jadi di antara makanan yang kita makan hari ini ada tangisan anak-anak yang ditinggal orang tua. Gak ero sampean. Ngombe teh sawenang seger-seger mun diatane sing ngombe teh, sing teh sing tak ombe ini ternyata wong iki cokot ulo mati ini gak ero. Ayo. Awak dhewe mangan enak, seger diuyai. Padahal kan ini kadang gak ngerti, jangan-jangan supir truk mati di pangan apa tabrakan ndal iki karo. Sampean mangan enak nganggo uyah. Sampean gak ero, sing gawe uyah niku ning tambak karo nguyu, yo karo. Makane jenenge niku mirip to, uyah, uyo. Lu kan member niku, curiga kula niku. Asine niku sajane mboten keng laut tapi nguyuhe sing gawe tabak. Loh, gak bisa lah ini lendulnya tepung kok yang ini sampe remuni apa? Ini sampe nyuting aku live. Gitu, sing memfasilitasi ini Mark Zuckerberg. Jenengane WhatsApp karo Facebook. Sing gak no, anu, wong Korea jenengane Samsung. Ini ngapain lagi, ini. Ada yang, lah tiba-tiba sing gawe kembang palsu, ini sopo, ini ya. Lendonya semua berbagi, makanya mlebu swarga niku zumaron, rombongan ra ono mlebu swarga kok ijen-ijen nih. Nek dalu niki kok kiyaine mlebu swarga gara-gara pengajian, kabeh ya melu nga. Mlebu swarga banser ngadeg ngene ya mlebu kabeh. Ndeng senajan banser ngumateng ngene ya karo ngomel wis gak teko mau kiyai niki jenenge ora ya. Tapi niki sesuk mlebu swarga dhisik lho niki. Amin. Timbangane kiyai dhisik banser. Ngecek lokasi. Ngene ngono kuwi iso dadi viral ribut lah ya mungkin piye ngono kok wange. Ngecek lokasi. Lah ini terjadi hari ini kabeh tempuk. Makanya beruntung kita sudah menyiapkan sistem sing seperti dikendaki Rasulullah. Akhirnya kemudian kita menggunakan sebuah cara-cara yang itu diterapkan betul hari ini oleh Nahdlatul Ulama. Mursis itu sudah, makanya NU ya NKRI harga mati ngono. Gitu. Hasilnya saya kira NU ngerawat. Jadi orang berbeda-beda ini, ro'iyah berbeda-beda saling tanggung jawab. Ini bagaimana disatukan?
Makanya Nahdlatul Ulama ini ku menggunakan ayat wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Bagaimana agama ini tetap menjadi bagian dari alat pemersatu yang berbeda-beda. Lha ngono ku sing iso mengen otak. Carane piye? Ya agama iku jangan sepi, jangan sendiri. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an ud'uni astajib lakum. Kondo donga-donga iki kan perintah personal. Perintah ijen-ijen, tapi nek sing ngongkon donga, Allah sing dikongkon kiai, ya dongane kagelem ijen bareng, Pak. Bareng untuk membangun kebersamaan antar umat ini. Makanya kiai ini donga bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ngono tok liyane amin ha. Amin amin. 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 Terus pegelen. Amin. Kiai ini paham. Walhamdulillahirabbil alamin. Lah dadak sing kepengin donga tambah kathah, ya dijak ning alun-alun ku. Kudus, begitu sampai di alun-alun Kudus, apa yang terjadi? Kudus berzikir istighosah kubro. Lek wis tekan kono, roiya melu kabeh. Bakul bakso yo teko, bakul tahu teko, bakul batik teko, bakul plembungan teko, bis pari apa odong-odong Pak. Ayu-ayu kabeh. Wong donga barokah nggo tuku jajan-jajane barokah, tiange wangsul ku bayar SPP, SPP-ne barokah, anake oleh ilmu barokah. Lha iku nek gawe kiai, makanya kuat, kerukunan terjaga, ekonomi berputar. Lha iku lho NU. Makane NU ini ndak per sampai 100 tahun ya tahan. Kalau begini terus 1000 tahun ya masih tahan insyaallah. Lha iku lho. Ana wong maca selawat. Ya selawat ya silakan. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Tapi nek sing selawatan kok kiai, tanggane dijak, ya selawatan, selawatan. Akhire ana selawat dadi selawat. Tan akhire te masjid kono. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban. Marhaban ya antal husaini. La marhaban marhaban masjid kene masjid kono wassalamun mustamirun lakene ada jandat masjid kono masjid pojok meneh ya rasulullah salamun alaikum. Masjid pojok meneh ya nabi salam alaika. Ya Rasul salam, salam alaika. Angliak numpak perahu. Rata begitu kape pengen melu sholawat, dijak budal teng alun-alun ku. Kudus bersholawat. Begitu kan kono, apa sih gak payu slayer, payu sepanduk, payu sampai gagang pancing Pak. Payu ngin-ngin. Rana sing tako agamamu Kristen, rana pokoknya dodolo gelaran payu. Loh, apa sih gak payu? Rukun. Nih sing rawuh kok Habib Syekh kain putih payu kabeh. Ya no no, ya no no. Payu. Nih sing rawuh mriku kok mafia solawat kain ireng payu kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu jos. Wiki rukun. Nengke bakul kain ireng payu, bakul katok suwek payu. Nih wis mafia solawat yo. Kuat suwe-suwe ono pawayu kabeh ngawen. Solawat sebelum mati ngono. Sampai rodone Vespa payu. Tiga upul beli gusali iki. Ndene iki ayo sampe gak payu sound system payu. Tero payu. Apa sih gak payu lho ngene iki lho jeruk payu lho. Payu kabeh NU membangun kebersamaan. Ana wong mati, kabeh sepi nek wong mati wong duka. NU rame, tetep ngekei mangan. Tonggo gak ada duit, utang-utang no. Lengge. Lha soalé ciri-cirine wong takwa niku nopo? Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i. Bisa bersedekah dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit. Lha sempit bapaknya mati wis iso nyukut tamu utang. Ono sing ngono utang, orang hidup tidak boleh diberatkan sama orang mati. Hedul. Kowe sampai gede bapakmu ya utang.
lahirmu operasi sesar ya diutang-utang no wien. Gak iso bayar SPP utang derep lu kan dan ini ya men. Utang gak iso tuku susu ya utang gak iso sampai diutang no gawean no po. Lah yo gedemu ya perkara utang kok ngawur ae. Iya nek kon anake wong sugih. Anake wong padha kerene ni utang. Sampai utang sampe gegere bungkuk wong tuamu ya perkara utang. Lho sampean niku gek urung iso ngopo-ngopo diutangno, begitu wong tuwa gak iso apa-apa, utangno. Ngono iku anak sing cerdas sing ngono aja pintu. Iya ngono kadang iso ngono aja utang. Lho iku minal faqoin yo kowe. Setengah saking rombongane wong pekok yo. Leng kita utang lho wong tuane dhewe gedhekno awak dhewe niku. Ya Allah, duwe wedhus didol, duwe apa didol, sampai orang mangan diwangi. Sing penting anake mangan lho. Lho kok begitu bapakmu gak iso ngopo-ngopo kowe ora gelem utang. Iku anak kocluk yo ngene. Lho akhirnya kan terus apa? Telung dino, pitung dino, kumpul, kabeh sampai khol, engko pasar payu, pasar melaku, ziarah ya bis pariwisata Pak. Payu nyambut tamune para wali ning makam yo dodol kathok payu sego payu ning muriyane lojek Pak. Payu sae parijoto ae payu uwi gembili payu lho ganyong garut payu kabeh. Sampai entutmu iso bedel ning kono. Lho artinya apa roda ekonomi yang diputar berapa mangkano wingi ono corona rong taun ra ziarah bis pariwisata bangkrut. Ayo, sampai neng goni karuseri akeh sih gak dicukuk. Lu yang kayak gini pakai anu. Lu ini akhirnya roda ekonomi berputar. Apa yang dibayangkan oleh negara bergeraknya sektor informal yang baik karena tidak ada investasi tanpa lapangan kerja. Tapi Indonesia tanpa lapangan kerja orang bisa menggerakkan sektor informal karena pasar digerakkan oleh para ulama dalam satu tahun triliunan menggerakkan roda ekonomi. Ekonomi mulutan ini pirang triliun sak Indonesia zaman puter. Nah itu ditanggung karo bupati gak bangkrut bupati ini. Berapa triliun itu ya hitungan itu. Pengajian ngene iki 50 juta itu loh entek. Itu rung sangune kiai ini. Lengaran ini hitungan ini. Nah ini tapi ini kerukunan terjaga. Neng jero makam. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah urung rampung sak bis sebelah teko sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ora nek ribut gentenan ngono ya ora sebelah ibadallah rijalallah aghizuna ya ajalillah kunu au lalillah sanallah bi fadlin. Ngono yo rarik gentenan ribu ora pojokan teko meneh ila kadratin nabil mustofa mukammatin ngono yo ora nek sing fasih mbah ngono yo ora pojok kono meneh teko awiti ingsun ana teko cah siji ora nggawa rombongan jaketan mlithi tolah tolah wah iki paling cupet tolah tolah dari jakete dibuka rombongan saking gundang manis wetan ditenggok teng bis ngono ya ro apa tuh manung lek ae itu akhirnya wong kene ziarah teng Surabaya wong Surabaya ziarah Kudus wong Kudus ziarah Bangkalan ziarah Jombang ziarah Cirebon setiap tanah yang diziarahi adalah tanah-tanah di mana gurunya dan disemayamkan di situ setiap tanah yang diziarahi di situ gurunya disemayamkan pasti akan terbangun rasa cinta terhadap tanah-tanah itu itulah cikal bakal cinta pada tanah air mulane ora ono teroris iku seneng ziarah ora ono sing dibedeni. Yang ngebom Surabaya belum ora wedi nek santri ngebom Surabaya wedi kali Sunan Ampel ngebom Kudus wedi Sunanku Kudus lho itu lho cikal bakal hubbul watan minal iman lah. Terus kiai niku ya pinter soalnya wong nek wis ngomong agama niku menangan soalnya atas nama Gusti Allah wis menangan mulane kiai niku didom loro kiai sekti kali kiai kurang sekti nek kaya kula ini kiai ra sekti mulane dijarno mawon. Soal iso diinterupsi Gus wis bengi leren ngono ya leren kula. Tapi ono kiai paling sekti sapa? Kiai nek wis khotbah Jumat. Iku paling sekti, ora ono wong wani.
Sapa sing arep nginterupsi kotip ora ana. Mbok tuwekku tu ora ana tip pun ora ene lho. Kiai paling sekti. Mulane kiai sing sekti niki supaya ora ngawur. Nek munggah mimbar cekeli tongkat kali maca tek. Supaya napa? Supaya ora ngawur. Ngene teke iki ucul, sebul ki pasa. Angin cekeli bawa nih takulloh, Tongkatnya rasi cekeli ucul gelundung. Mangkana uang nih cekelan tongkat mau cotek khutbah niku santun. Itakulloh. Begitu tongkatnya jari nih bid'ah tanpa tongkat tanpa tek. Tangannya mulai gini-gini. Saudara Jokowi ya mulai ngono. Sing kocel-kocel sampai yang telok lak masjidnya gak ada tongkatnya. Sampai yang telok ngono-ngono. Iki ada tongkatnya. Gak ada tongkatnya mulai aku. Nah itulah. Jadi ada mekanisme namanya apa? Namanya social engineering. Oh no, gak harus sama yang tak cerita nih. Terlalu deso sama. Loh, itu terjadi. Makanya akhirnya mekanisme negara, mekanisme umat berjalan bareng. Dan itu di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Jadi ojo kaget, sistem silaturahmi yang dibangun oleh NU memungkinkan untuk terjadinya kekuatan besar berputar saling mendukung, saling menjaga. Hasilnya apa? Loh iki lho. Hasilnya apa? Islam ditinggal Rasulullah, dipindah ke Eropa macet. Dipindah ke Eropa macet, ke Arab apa ke Afrika macet, ke Amerika yo ora mlaku. Ke Cina ya macet, ke Rusia macet, tapi yang dipindah ke Indonesia tumbuh subur berubah menjadi kekuatan Muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Sing paling akeh Indonesia, wong sholat paling akeh Indonesia, wong sembahyang paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia. Loh, ayo wong haji paling oke Indonesia, organisasi Islam terbesar dunia dan Indonesia adalah Nahdlatul Ulama. Ayo, mana Nahdlatul? Lah itu makanya Nahdlatul Ulama kuat karena teknologi NU ya wis teknologi Isra Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj kan masa depan. Waktu Kanjeng Nabi munggah kan disuduhno peta dunia ke depan kayak apa gambarnya. Dan itu semua ditulis karo Allah teng Lauhil Mahfuz. Maaf, itu kan harddisk terbesar di langit sana, cloud kuwi carane ngono. Itu cloud iku, catatan dunia dan si isinya sampai godhong tiba wae ana catetane, sampean uripe pirang tahun catet teng mriku. Diregister teng mriku. Lah saiki teknologi kan teknologi satelit. Sama persis kita menggunakan handphone pakai kartu yang dihubungkan dengan satelit, diregister. Sampean nganggo data ya konangan, sampean nganggo apa ya konangan. Ngono ya tetep dicatat, bayar pulsa. Sampeyan iso kirim gambar, iso kirim apa? Tapi nek ra duwe, sing penting duwe kuota. Nek gak duwe, ya golek wifi gratisan. Nang warung.co.id. Lah NU diajari ket biyen. Sampeyan nek kirim donga, kirim Fatihah, kirim Quran kok ra duwe wifi, ya golek wifi gratisan. Carane piye? Tawasul ila hadratin nabiyil mus. Kova, wala jam tua, wani kau terus wala jam muslim langsung malam terakhir. Wah, aku sudah laruhi Pak Dewa tu lalpa, tega pet. Ya share it ya kebagian kape. Mula Dewi bendino wala jam ilmu muslimin awal mus, limat wal mukminin awal mu, al ahya imin hum wal amwat. Jadi kau ngau tadi kau tutup wong aku wifi nabi ilah hadratin nabi ilmus. Kova jenengi tawas. So, wong kau perlu tunggu kok iso didom raiso. Halo, jaman itu ngebal-balan bisa dibagi. Loh, zaman kan rapor lu neng Qatar, wong si Citok nyuting dibagi saat dunia lewat satelit jenenge siaran langsung bagiannya podo, jamnya podo. Mulanya ada wong rapor percaya itu bisa ditum, wong itu gak duwe TV. Loh, sampe ini mau gondrong ngono ta? Ya Allah, ojo dicukur. Kekoncoran aku. Iku kanconan aku. Gak akeh kancane, sampean gak kok gak gondrong jenggote tok sing to. Ya nggih, lha niku makanya ini teknologi masa depan. Jadi masa depan kita udah dijelaskan nyawane awak dhewe diregister. Nggih. Apa alas tu rabbikum? Qalu bala. Syahidna terus dikai paketan nyawane semene urip paketan entek ya kik ngono layastakhiruna sa'ata wa layastak timun ra maju ora mun
Mundur. Lho ngono begitu wayah arep dipateni malaikat ya di GPS ngono tok ning ngono. Kik. Mlano nggih ngoten iki dunya. Hari ini teknologi itulah. Mula kita panjenengan sedaya alhamdulillah ngoten lho. Lah ini sampean gak ngrungokno, gak ngeru koyo ngene-ngene iki dunya ngene iki. Lah mlano masih tengah-tengah wingi tenono. Ih kiai internasional kan. Apa nok gak tak sumbungi wong gondang manis iki. Wong gondang manis iki wong panjenengan wong sumbung. Wong arep muni gondang legi wae gak gelem nek gak gondang manis. Cek gak podo tanggone. Nggih tak asline kan gondang legi to iki. Tapi ben gak podo gondang manis. Padahal gak ono sing manis. Tak cawang gitu mau gak ono sing manis bal sih nanti. Tiba sing manis-manis di rumah masjid. Iya Masya Allah gini lho. Amma ba'du. Nengki muka dimah ngaji kayak rampung nih. Gue dereng mulai. Nengki dereng mulai gue lo kayak muka dimah. Lah kan gue lo kayak sampai lah. Wong Isra Mi'raj kok yamin rampung lo. Gawes sesuk menel terus no. Kita nyar tadi. Pentangu. Oh wes mulai ya wes. Miftahud dakirin. Oh, tak kira Miftahuddin. Anae, wong Malang lho sampean kok sik ero ae. Sik urip ta wonge. Nggih, mun sampean teko kok barokah. Amin, amin. Muga-muga manfaat Al-Fatihah. Qulin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'iman bin syakir ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanaka allahumma fath 'alaina fatuhal 'arifin bi madika wa salana rahmatak wa dhikra wa rizqina bi ridhika ya allah bismillahirrahmanirrahim ya allah abi haq rabbana iskan dhu dhurriyyati bi wadin ghuridi jaddakal muharram rabbana li yuqimu sholata fajal 'abdun min nasi tawil wa mazmur sallallahu alaihi wasallam ijal auladana dhurriyyatana dhalamin al khair al isra al ibad muslimin khayma firman ya baina ummatina masyayikh masyayikhina wa jadu jil masyayikh gundang manis ya allah temanis wetan Allahumma fir lahum warhamhum wa'fu 'anhum Allahumma rahhimna ajrahum wa la tafdhinna ba'dhum wa afrina lahum Allahumma ij'al qabrahum mudhammira dir jinan Allahumma ij'al mawtahum radiyan min qubur bina la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa akmal man arji ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhulni fi 'ibadika waghfirni rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil 'alamin al-fatiha radhiyallahu 'anhu wa 'alaihim al-maghdubi 'alaihim al-dhalin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai penyelidik, kesemua itu tersebut sampai transit.